apa kresna kang tulus nyokro ring Resiwala Janawi Supa kang kaling rata teher tumiyang ingkang sarutama titati temen kowe begawan Bisma pendhita gerangan ora nyebut ora urus begawan Bisma tak kira ora ana wong kang bakal nguntapake patimu kejaba maratu ora Prabu Sri Bathara Bisma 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 Pandamontar Inlon deka konang Surung sorotetan padang kasor lan pacar lan salah pendhita morang toko cari kuwi pendhita sing wis mumpur kowe pendhita ntar ben ambek lasase marang padang urip bukti ya botan pro beda kaya Senopati urahan ayo timbangane kowe mung tansah nyepet mripat tak unta malang kowe Duh Sang Wisnu Bathara julandung kabagyan sesendane kula pepulun duh diwani adil ingkang apusaka sendata cakra Baskara tamuning santru sekti kula rumaos bejo kayangan pepulun lawi tejah kula dipun tuntataken Bathara Wisnu kula rumaos ingkang nampi kanugrahan namung kemawon menapa inggih mekaten kedahipun Begawan Bisma ing atasipun namung sak dewa brata kok raya-raya ngunduh dewa Bathara Wisnu sindata cakra namung dipun tamakaken kaliyan kula duh pulun kula eman sanget menawi ngantos Narendra sing Bathara Wisnu menika mangke namung badhe kasisipan cacat amarga nggen paduka kebrananing ngruntik penggalih paduka mringani kelawan para senopati kang gugur wonten madyaning Malagan nyuwun pangapunten paduka menika Soca Bathara tinimbang kula naksih awas paduka kula yen menapa kok boten saged ngastaosaken kula kula Koten payetno Muniro lirik eko kali tityoni gondoyoni Bodronoyo ketoke Kakang Semar kok kaya esmu ngeke karo aku apa Kakang Bodronoyo kula wau Semar Prabu Kewirangan ngoyo-yo dadi kok gedhe bolan ora kanggo Napa boten rugi kuwi ngebot-bot ning angkat. Jebul sampeyan niku bareng diwelehke mak kelepat. Ora pripun kaya ngoten niku. Jebulane sing grusak-grusu kuwi ora mung manggon enten Werkudara Janaka. Kala mangsane sampeyan kok nggih grusak-grusu. Aku iki ya menungso Kakang.
Aku ki yo menungso kedunungan luput karo lali apes rusak. Nggih syukur nek sampean seling. Enten apa lho? Kakang Semar. Ora ngono yen kok Begawan Bisma kuwi duweni kasekten luwih. Lah pun suwe to. Bisma digaya ki wis suwe napa sampeyan lagi ngerti sakniki. Lah Bisma digaya sampeyan kok gumun. Ora. Kok mergane sampeyan ora iso mikir. Sebabe napa Bisma kok digaya. Nika wiwit cilik bocah kompon tapa. Ngeten. Nika bocah ora tau ngombe banyu susu, ora tau disusoni karo ibune. Nika mung digulung entah karo bapakne datar dirambari. Nika atine suci. Nika ngakoni wadah tanpa krama mula digaya. Oh, mengkono Kakang. Nggih. Nggih niku cilakane wong wadon niku wong karo wong wadon ngoten. Nah, bareng wis runggone ra ajak-ajak kok Kakang. Bareng kowe ngerti wong tuwa kok ditilake. Kok maulid dikon alamat ganyi. Harga alamat iku menyang dhewe. Nggih. Kira Ndorowati mugi-mugi sampeyan mboten sisip to. Pandan sumula amadang jroning asare yang nani waktu murmu kalingan ngrangan sang jaman engkong jumungkem guling sang kakung rapo alon buho siro babu yayi maneman birat pentik branto yayi ulun tada urunte kadangipun Kakang Yaya Arjuna wonten dawuh Prabu Dara Kresna Kakang Koko wiwit Bratayuda tumapak iki Pandhawa sekelangan Senopati telu Hyang Tara Wiratsangka lan Kanjeng Hyang Seta Arjuna kula wonten dawuh panjenengan Senopati Werda Kanjeng Hyang Rembang Begawan Bisma Nringgi Arjuna kula wonten dawuh upamane yen pun Kakang iki bakal mundhut ngampil apa darbe Kyai Arjuna diparengake apa Prabu Arila Legara itu sing kantos menapa ingkang paduka kersakaken badhe kula aturaken
Mengko ge patake Kyai Arjuna kowe ora lila saestu Koko Prabu. Werkudara apa? Seksine Syadi. Bareng darbeke Arjuna sing bakal kapundhut kampil dirilakake. Yo, seksine aku. Petruk Bagong ngejeni. Nggih. Arjuna. Dene iki pun kakang bakal mundhut Sindata pitulung lawan garwamu Wara Sri Kandi bakal tak mundhut ngampil bakal tak dadekake Senopati. Apa babak Koko Prabu menapa sekintenipun Pandhawa menika sampun boten gadhahi senopati ingkang rinangkung kenging menapa Wara Sri Kandi kedah dipun jumenengaken senopati menawi tetira mekaten Paduka ing Koko Prabu menika badhe ngrisak manah kula Derek kinanten Senopati kakung memang saged mukasi kalya Nandini yang Bisma kenging menapa kedah Wara Sri Kandi. Koko Prabu nyuwun pangapunten menawi ngantos kurbanaken wanita kula ingkang boten rila. Jare mau apa dhewekmu tak kudu ngampile. Oh. Perila. Dadi saiki ucapmu kaya mengkono. Nanging ra boten kedah garwa. Menika rak katresnan kula. Dadi kaya ngono dipek katresnanmu. Sinten tiyangipun Koko Prabu badhe nyemarapi katresnanipun badhe ical. Katresnanipun badhe dumugi sirna. Kowe yo Paduka Kanjeng Koko Prabu kaya mesti nggih boten badhe lira. Wah, kena. Mati golek. Oh alah, ayan. Arjuna. Kok semono to ya nggonmu gundene marang katresnan. Coba to saiki pikiran kanthi wening. Apa kowe ora eling bab perkara sedane Hyang Seta Utara Wiracaka ibarate wong duwe gawe. Sing duwe gawe kuwi wong Pandhawa. Ewadene dayoe melu dadi korban. Kowe Hyang Seta Utara Wiracaka ngerti apa ora ngaburi kowe. Lah kok malah sing keluargane dhewe wae. Kok nganti ora lila jeneng dadi senopati. Nang ora boten kedah wanita. Ora lanang ora wadon. Sapa wani nek gaman, kuwi kudu wani metu nang paprangan moko Sri Kandi Nadyanto wanita mimo langkah gendong jepari. Kae sing ngakon sapa? Kae printahe Gusti sing gawe urip. Yen to Sri Kandi pancen tinudratake dadi senopati putri. Kok banget temen kok nggondeni bab perkara katresnan. Yen to Sri Kandi ku upamane mati sing mateni Hyang Bisma kuwi sing mateni wong liya. Iki matine karo wong liya. Biyen ana cerita lho Janaka. Biyen ana cerita dudu critane manungsa, dudu critane dewa, ning critane nabi. Nabi kuwi duwe cerita sing aneh-aneh. Biyen ana critane nabi diperintah Gusti sing gawe urip kon mateni anake kuwi ana. Lah, rene kuwi perintah Gusti sing gawe urip. Yo ditindakake. Anake arep dipateni, anake arep disembelih, arep digolek. Bareng anake arep ditibani gaman, ilang wujude anake wujud dadi kewan. Mula sayae neneng pengetan kurban. Lah, maknane kurban ki apa? Maknane kurban kuwi aja banget-banget kok nggondeni kahanan donya. Nadyan kopi katresnan anak bojo kulawarga derajat pangkat bojo dina. Kuwi grup katresnane kuwi dudu duwekmu. Iki kagungane Gusti sing gawe urip dipundhut wanci-wanci ora iso apa-apa. Piye? Yo. Bulane Prabu Kresna ki iso dakwah. Muridé
Mbah Mansur. Mulai ya teteh. Nah iya, nek rak yo bener karo nalare. Iki dudu perkara dakwah karo diduga iki timulan ngono. Pancen nyatane ya ngono. Bro. Ya to? Yo mulane kuwi. Ora coba. Cacak takon meneh. Nalika kar mengku ora Sri Kandi. Kowe prasetyamu sumpahmu karo bojomu para Sugandra karo mbok wek piye? Iki saiki. Nantekan bowek arah. Ini apa di bowek aku kok? Bowek ya kuwi ora wek ya kuwi. Nalika semono kowe arep mengku wara Sri Kandi, jare kowe gandrung karo keprigenane lemurah kridane Jemaring. Ya to? Guru karo kowe iki sing Jemaring madani karo kowe semelang atimu yen Sri Kandi iki mau dipundhut wong liya. Apa meneh yen to kanthi kelakon dipundhut karo Kurawa. Bakal melangi dumadine Bratayuda, mula bakal mbok mengku garwa. Mbok menawa besok ana gunane ora jroning Bratayuda. Lah iki bareng arek ketemuan kok ora entuk. Ayo. Saiki karepmu piye? Ora usah dadak kok gak kerja. Wong kari kowe entuk apa ora? Rila apa ora? Nek pancen kowe ora rila, yo wis ora dadi ngopo. Nek nganti iki mengko ngombro-mbro, kok aja ngluputake sapa-sapa. Petro, coba cedhakno daramu kae. Mah. Mun agak perlu. Perlu ngomong tekse piye ucape dalam Janaka karo Sri Kandi. Kok mak klepat mak glenes. Yo kok menapa? Para Sri Kandi. Kamu mau ketinggalan sing adan kan Pangeran. Sri Kandi dina iki sira nampa cicipane ing abot jumeneng dadi Senopati. Tanding biasa kawan Eyang Bisma. Katon-katon kan Pangeran. Persapat kula nanti kapormatan menawi kula gadhah kawan Eyang Bisma kula tanding biasa kawan Eyang Bisma. Kula sedika wis tak kendhawuhaken menika ingkang kula dapeten dalukan Pangeran. Sri Kandi. Monggo dawuh. Kaya aja gelem. Sak karo aku yen nganti cilik loro gedhe temekaning pati. Sing openi aku sapa? Wah, aku mau apa-apa. Sing dibocor aku. Wah, aku yo ngono ora. Lumeh-lumeh ora iso ngomong lirih. Baru klesik-klesik. Oh, dadi ndaramu ora entuk. Tenang sae kok ketoke lho. Yo wis kaben ora dadi ngopo. Kadirate ate aturat kune wong cakra kembang jaya kusuma asembre kula ora Sri Kandi ora wonten timbalan sing andhang kok kanthi ya iki
Dina iki parepaksapun Kakang mundhut iwang atimu. Dina iki Siadi tak jumenengake Senopati tanding Yasa karo Hyang Bisma. Piye para Srikandi? Lho Kanjeng Koko Prabu. Menawi pancen dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu makaten, iki boten langkung. Iki lho. Jual Jawi. Koko Prabu. Kajene manah kula rinten dalu boten wonten ingkang kula tandang ari kejawi bubile wonten pakaryan ingkang kinten-kinten. Iki lho pangeran. Wong ora manut karo wong lanang. Wong iki kandhane kaya wong wedok ngeyel. Ha ha. Oh. Ora bangun. Ora kudu ora guyu ha ha. Oh alah. Kamanimu. Kanjeng pangeran. Lah to, Pak? Mesti dipun paduka Kanjeng pangeran menika muji syukur wonten sanipun Gusti ing Kakang jagat. Inggih menika darbe garwa. Ingkang wantu jumeneng dados Senopati. Bapak perkawis pedhah gesang menika sanes perkawis paduka Kanjeng pangeran. Pedhah gesang kula menika boten wonten estanipun pangeran Arjuna. Pedhah gesang kula wonten sanipun Gusti ing damel gesang Kanjeng pangeran. Katon, Pak? Jan satriya ngerti para paugeran. Ora dipisin. Akeh wong arep jual Jawi. Akeh wong arep jual Jawi lah kok brene nek wong ngene iki. Nek omah anake do melek ayo wis. Janaka piye? Koko Prabu kawuningan estoripun mekaten menika kala wau. Mboten kok nampa kula kawratan Koko Prabu namung kemawon kula nanting dumateng para Srikandi. Menawi to sampun pinanggih nalaripun para Srikandi wantun meneng dados Senopati. Duh Koko Prabu mapan ingkang kula gadhang rinten dalu inggih menika syukur kakang Bagyo. Wonten timbalan ing andhaku pangeran. Yayi pun kakang ora bisa paring kekuatan apa kejobamu pusaka. Jentaring Kyai Sarukama iki ulun paringake nganti kawan jeneng sira. Mekaten Kanjeng pangeran. Iya. Kok menawa to kancen iki dadi jalaran. Kawula muni Kanjeng pangeran lagi karo mekaten kula tambah berkah pangestu. Iya. Muga-muga unggul yudamu. Koko Prabu kula nyuwun pangestu. Ya, para Srikandi, gedhek matimu ya dadi. Wong menawa ya mung Siadi yen bakal jalari jayane para Pandhawa. Kang aja dimati. Mun tambah berkah pangestu. Wah, yo sing ati-ati. Para Srikandi.
manjapa pandhawa kula nanging sing sata kula kambah kongke sukatite katut karo cakung para ratu jagat diwukna ya jagat tangis tungkara Pandhawa wis kentekan Senopati kok ora depisin lah kok ngejokake Senopati putri iki kaya wayahku Wara Srikandi kamu muni Srikandi ya kaya wayahku Wara Srikandi kaya arep apa nini Kanjeng Hyang dinten mriku kula iki badhe nderekaken paduka Kanjeng Hyang mangsa dhumateng Kasedan Jati lho Dadi bocah wadon kunjuk kabutan pinjuk apa dikaya ngapa wong wadon ki sarwa nggih aja ya nini yen to nganti cilik lara gedhe temekaning pati sing tak mesake sapa bojomu Janaka kuwi kelangan katresnan aja boten Kanjeng Hyang bodhi sangeman kancan kula menawi jeneng dika asri kancan kula monggo kuwatir mukot baris lho kowe lah maring lari dodo cobane nekane atiku tibani gelak sayuta dedeleng mripat cendang kapratondang wis rikan Senopati putri nggih kusumaning ayu Dewi Wara Srikandi. Dereng nganti langsing dewa amung kala samono ana cahya ingkang gebyar saking antariksa. Paniku cahyan Kumara Kumaranira putri Kasipura.
apa dari Sang Prabu Karsendra ingkang asilih kusumaning ayu Dewi Amba. Pantetira Dewi Amba garwanira Sang Dewa Brata ya Sang Resi Bisma ingkang kala semanten. Seda nemadyan marga den perjayani kelawan Raden Dewa Brata pribadi. Ing mangke nedya napak muksanira ingkang rokon nggih Sang Dewa Brata. Jigro mepeki ungganira ingkang lagya. Kantoken nggih kusumaning ayu Dewa Sri Asi. Ingkang merpeki kelawan jeneng kita nini aja kesuwen anggonira kantong politik kula bakal paring sarana dasar benejo wis temeka kala mangsan kalapunta kula bakal ketok ondure sing si para Bisma ya Raden Dewa Brata kudu paring luka baka sing disanane Kira bakal kula paringi wujuding kancing gelung dadi tunduk ingkang aran Tanatas tanpa nono para Sri Kandi. Dewa Bathara jagat pangestu para kejawan Bisma ngecap-ecap temen tandang kidane. Yo. Kejawan Bisma nyapa yen to pancen kowe prajurit Maharata iki kuwi. Yo, tanpa pusaka. Keparingane bidodari kena tanpa nono. Pamoring soksmo sinoksmo ya winaya kena sepi suwinten trenging kabu pambukaning marana taren saking wiyuk kayap tingaluyuk jagat Bathara ya jagat pangestu kok landhep temen gaman iki pusakane para Sri Kandi wujude ora sepiro kok nganti bisa tumantep ing jajarku mling bareng tumantep ana jajarku rasaku malah ayem tentrem jinem
ora ana rasa was lan kuwatir iki apa pusaka iki ora pati duga ngono. Pusaka iki yen ora kleru iki Kancing Gelung iki jenenge Panatas. Panatas iki Kancing Gelung cecunduk ageme garwaku dari Dewi. Aduh garwaku wong ayu. Oh garwane pun Kakang Mas Ambo. Layak to layak ning Mas bareng. Pusaka cunduk Panatas ditamakake lantaran para Sri Kandi anteping jajan. Malah Anjalari arasaku kaya antem-tem jebul iki agem muni Mas pun kakang dadi riko ayu. Wong menawa iki semua kok lengan saking aku kudu nurut marang kasih dan jati. Yo, Ambo, pun kakang ora lali marang prasajan nalika sumangga Mas. Pun kakang tenono wong ayu. Pun kakang tenono Rolawan Sri Pengari-ari. Sedira maneh pun kakang bakal lupa karo kowe. Aja trangke. Para Sri Kandi, para Sri Kandi, enggal tatakno jemparing sak akeh-akeh ya para Sri Kandi. Samono sang begawan Bisma kaya wis rila nilarake madya wadon pramila sedakep sarwa tunggal suruh nutupi babar wasana nengaken panca driya kenangan-kenangan ambiran hawa nafsu tatek perkara sajubeng sing dikara kanungsa sekawan ingkang darbe cahya ireng abang kuning putih wis nipatake rinatut saking angga menungso yen to wis kuncatan kaneksa napak lagi bisa pasrah karana wis raden ribeti dening nafsu temake sang Sri Bisma kanthi ngempit pusaka awujud junduk ya Kancing Gelung kasarane sinebut Sukonde agemira ingkang garwa kusumane Ayu Dewi ingkang tansah dicepet den wastaosaken sarwi den arasi enget
katresnan rikala semono kedadak sumalorot jemparing ingkang lepasaken sumane ngayu Dewara Srikandi tumanjeping Jaja Butul wangkat kanthi jegrak kaya kululandak. Kanjeng Hyang semdan kula Kanjeng Hyang ingkang wayah punta diwanandhang lepat lawan paduka Kanjeng Hyang Putu Prabu Darma Kusuma sira ora luput nggih kowe ora luput Puntadewa sing luput pun kaki tok sumbering dahulu ora ana liya kejaba pun kaki pribadi ya dosa menapa ing kula sandhang Kanjeng Hyang urukate ora susah matur sing akeh-akeh iki lho iki gambarane wong keren kuwi ya kaya ngene iki pedah apa kowe padha nangis kowe padha ngun mapan kabeh kuwi wis padha jinarang inggih Kanjeng Hyang Duryudana wonten dawuh yang supaya randeng kelak mestakan pun kaki dina iki aku mundhutna Kajang Mestaka. Pekaten ya. Iya. Aku golekna Kajang Mestaka, aku golekna Gandel Sirah Bapan mundhutna guling satalasan kasur babut. Kuwi apa sembuni menika guling menika kaliyan kasur babut sesarianipun ingkang wayah sinuwun Prabu Duryudana lho Senopati ning katarangan kok nggawa guling nggawa kasur babut kuwi turune kok ngaji upung aku mau sembuni balik nang kono mboten kersa ora sudi kok disambut karo iki lho tiyang Perpundara apa golekno Gandel Mestaka supaya randeng kelak nggonku sari iki yo
kaya ngene iki jenenge kepenak tenan. Rekudara apa? Sing mbok ganggu gandel mestaka iki apa? Tugelan gaman. Pedutan godhong, pecahan tameng. Kelandian tumpah tugel, bokok. Gelem ya ora gelem wis. Lah ya kaya ngene iki. Bantari Senopati ning paprangan iki kaya ngene iki, sak entuke. Ora kok jeneng kasut dabut guling dienggo apa. Duryudana, lho. Aku njaluk ngombe paman pundhute unjukan kelangan aku kuwi mawon. Apa iki mau sengkuni damene unjukanipun ing wayah sinuwun Prabu Duryudana. Apa kuwi Drendi? Oh. Sembur kena rayok peliket. Oh, dadi Senopati kuwi yen ana kaprangan nggawa unjukan waragang kaya ngono kuwi. Sengkuni kuwi yen kakeyan menungso nilari Purwa Dursina. Oh dadi kowe iki iso duwene kuwanen mergo kowe iki nggawa omben-omben kaya ngono kuwi. Iya, kuwi mbok garat tuku ngedan. Kuwi mbok garat tuku mendem, tuku wani karo wong sepirang-pirang ngono. Ora sudi balekno kono. Arjuna wonten dawuh, aku njaluk ngombe sanglit gondangku nggih. Wonten dawuh apa iki mau inggih menika toya ingkang kangge ngekum bangsanipun pusaka ingkang kangge ngresiki pusaka kadosta keris tunggak sak piturutipun. Lah ya kaya ngene iki kuwi jenenge omben-ombening Senopati ana kaprangan segerasane nadyan mung sak kecandhake ibarate kaya banyu kali. Banyu comberan ora dadi ngopo. Lakon sing baku kuwi niyate. Makaten ya. Iya. Puntadewa wonten dawuh Kanjeng Hyang. Wis ya, aja nangisi karo pun kaki kuluk. Nadyan pun kaki nandang Brana nandang Kanin kaya mengkene. Aku bisa netepake besok kapan wanciku aku nurut kasidan jati. Mekaten yang iya. Wis aja mbok tangisi pun kaki. Kowe ngrampungno jejimbahan. Ngrampungno dharmamu dewi-dewi. Kaya ngopo? Aku bakal nyuruti, aku gelem mati. Aku gelem mati, gelem oncat sukmaku saka ragaku. Ning aku arep kepengin weruh glundunge gimbong-gimbonge Kurawa. Yen kok gimbonge Kurawa durung glundung aku durung gelem mati. Mas Kuni, wonten dawuh aja ngrungokke godhong wong sekarat. Ayo mundur.
Wali Sedunarendra yaksana laku kang malwarya ingkang gandira marang Angisesyo ametu Prabowo Kuramawali ageng aku ngenteni sepine kontran-kontran lah kok jebul wong bagus kok yo akeh yo saentuke janji wong bagus berarti kuwi Caraka Satria bagus muda sumuna cahyane anenggi satria sakya satriyan kancang kencana wijil saking Kertatan Yaksarata Payahira sang Begawan Kanwa putranira Risang Arjuna kang wijil saking Endang Ulupi ingkang kekasih Bambang Irawan ciptane kalih saking Kertatan Daya Asa nyuwun pangrah kawan para pundhen meneng adya silma mati nderek nangkul jejibanu Purwauta. Ananging dateng ngertos bilahi ing ati mempuk krembyah saking Gantara. Ratu Bawara Prabu Kala Sendhi ing cipta dadi malsuku marang Risang Arjuna. Bambang Irawan kinten kalamunta puniku Risang Arjuna. Pramila tatan tata saking Gantara kewel siung nakot jangganira Bambang Irawan kok pedhot-pedhot Kadyoyun anu rupa kinemak-kemak gilut-gilut janggane Bambang Irawan kaya wis meh pedhot nanging eling-eling traiku sumur sing ati jeneng Toko teteng Andanawari maksa ngetah penting Satya Wirutama digenebrak curiga sinanggaaken jajarira Prabu Kala Sendhi betul marikat pecah Satya Kala Sendhi Bambang Irawan
Menajen ludira kawan gegono ansu mirat anak unggir anak wirawan ora nyono jebul sira kulung lemai pati rawan kados pundi koko rabu kang manjur dipati pululan paduka punirawan wah ora ngerti sangane milai wah bocah senengane ora tahe-tahe karo gerak iki dudulanan monggo jane kala ben putra elingke lho ndure irawan kita ya oh ya keneng apa to ya oh ya ora ngerti sangane milai lah ngono woi oh kita kali kaget halah Gusti nyuwun ngapura lidhahe weteng lu gue weteng apa niku glebak glugur sakmono gedhe halah udah ya kono alah bingunge aku dhewe kono mikir dhisik oh alah iki kala ben kono ki pun ngaturi priksa kali Ndara Irawan sinuwun narika semono bendaramu Irawan saking pertapan yang Sorata lah karepe ngono lah nggih niku nyuwun palilah kali para pepunden ngaten oh ngono oh lah dalah Arjuna kula wonten dawuh bejo kemayangan nadyan anakmu Irawan gugur ana nadyan paragan ning ento kepulih sawangen sapa dilumung suwe iki apa ketangkring menika sinten Koko Prabu Ratu Mbok Prabu Kalasengki iki anake Jata Gintal karo Jata Gini sing kakang Adiri Kalasmana padha lambang asmara terus keputra Kalasengki iki karepe ngono arep sukum matine bapak ning goleki kowe gane guru ngerti sapa Janaka ketemu Irawan dianggep Irawan kuwi Arjuna dibagi anake materi kok materi mati sawangan patine siap si Irawan iki sing gawa pusaka tekse nadyan kok patine Irawan iki gawa bulih ora iya ya kuwi Kalasenggi tekse sing bisa ngenteng-enteng iki dibahane para Pandhawa wis konarmane Irawan dipasrah kalawan para Brahmana kabeh ndungake marang Pancaka ya